Ranggeng maneh Narawata Prabanya kang sumerat kenyaring tejo laliwaran lir lat sisiring adit wimbo kekanda amre ingin katiuping maruta mando sabaran mangambar ongas gegek sadulita mel persasat kadidine kejugrukan Mukir Sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon krawuhan ndara-ndara kula ndara Pandhawa malah sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niki enten apa to, Gus? Lakon janur gunung kadingaren. Ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendapi Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Yo Kyai Semar. Pus ndak tampa karya bombong penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampan ana Kyai. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya, Kakang Semar kaya wis ora kepenak praptaning nata Ndarawati ana ing pendhapa.
padusunan Karangkadempel kene Kakang. Sinuwun Mandura, bekti kula katur nggih Den. Ya Semar tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanono Semar. Enggih kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den. Iya Kakang Semar tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanono, Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol tak tampa. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Lah. Nala Gareng Petruk Bagong. Karangkadempel kerawuhan pepunden-pepunden. Aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturna bekti kelawan pepundenmu ingkang katemben rawuh iki, Panakawan anakku. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanono. Sinuwun Darawati bekti kula katur. Ya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanono Nala Gareng. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanono. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanono. Ndara Janaka bekti kula katur. Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanono. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Rasa kesusu to Reng. Ayo mbakekke ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Ya Nala Gareng wis ora kurang kepenak. Iya, Nala Gareng kaya ora kurang prayoga. Sinuwun Darma Kusuma bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono. Sinuwun Durawati bekti kula katur. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono. Lho nggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono Petruk. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Wah Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya. Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo Panakawan kaya ora kurang prayoga mlaku ning Karangkadempel. Sinuwun Darma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa Panakawan Bagong pangestuku Tampanono. Nun nggih, sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Sinuwun Karasana. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya, Bagong pangestuku Tampanono. Nun nggih, sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjuk. Ya, Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Nun nggih, sangat anggen kawula mindadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Yo Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono. Bektiku katur ya Reng. Oh iya Di tak tampa. Pangestuku Tampanono. Truk bektiku katur. Iya Dik. Bagong pangestuku Tampanono. Bapak Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, lha kok beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene atiku Bagong pangestuku Tampanono. Mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar. Iya. Dipun prayagaken anggenipun lenggah, Pak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nun nggih, ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergi niki sing rawuh priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe, ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep ngladeni bendara-bendaramu. Nun nggih ngestakaken dawuh Bapak. Sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karangkadempel?
Sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadak wilepat lepat kula mapan wonten ing pundi menawi mangke pinanggih kalepatan kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke Ndara kula ingkang ngabdi pun Semar nyadong dawuh Den Kakang Semar, kula wonten dawuh ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Ngayantaka. Jernyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma kusum lan sak kadang kadhian rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kyai Semar kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmanitu meraping para Pandhawa Kakang Semar Kakang Nayantaka praptaning Natandrawati ana ing Karang Kadempel aja gelo rasamu aja lara atimu sayekti nalika semana aku prapting negara Ngamarta para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarepun ing Karang Kadempel mula tumuli Natandrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan ana ing Karang Kadempel kejaba saka kuwi Kakang ngemuti lamun Natandrawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka. Aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma. Darmane Kyai Semar minangka pamong ingkang ngomong lawan Natandrawati. Mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jengaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel. Kakang Semar Semoga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan ing Karang Kadempel. Mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa Baladewa kepengin mirengake marang sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma. Yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma Kyai Nayantaka. Matur nuwun Den, matur nuwun. Kula niku gumun. Wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik. Saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala niku wis dumadi enten Janaloka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene speranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala. Lah kok isih ana satriya sing penggalihe kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggalihe kaya ndara-ndara kula Pandhawa. Satriya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Monggo racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni adan saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane, lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan boten. Sampeyan pun dadi nalindra, pun kekucah brana picis, sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar, isih eling kalih anak-anak kula, isih eling kare kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat
sing dedungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula, nileki karo kawula piye to uripmu, piye to kahananmu. Selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh mesti diketok-ketok. Ora diparingke karo kawula. Sing kudune diparingke wutuh, diketok separo, sing separo wenehke kawula, sing separo nggo mblendhukke wetenge dhewe. Niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi. Ning nek Pandhawa kula kok mboten. Ha niki lho sing marayati kula kelara-lara. Kula niki meng kawula. Lah kok dadi pepundhen-pundhen kula Pandhawa tasih emut dhateng Semar. Matur sembah nuwun Ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sak kiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara ketukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro dadi 10 dadi 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to, Den? Iya, Kakang Semar bener. Apa ingkang dadi ngendikamu? Muga-muga pengendikaning Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka. Ah, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun Ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kulawarga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning Dat Kang Murmegat binerkahan juwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara? Kakang Semar supaya rada gamblang nggonku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang. Niku langkung prayoga, Ndara. Monggo Purbawasesa wonten asta panjenengan Ndara kula Puntadewa. Andrah ingkang Puspitorum asilring samirana mrih sekar kadung ngas gandanya mawe raras renaning driya Kakang Semar, Kakang Nayantaka, tembang rawat-rawat ngebi tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna nganti tekan talinganing sun. Apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel. Kakang Maradyagi wangsulana pitakoning Nalindra ing Amarta iki Kakang Semar. Mangkir yen niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula ajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rerasanan
satemah nganti tekan talinganing Nayaka tumulya ana peranganing Punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing ingsun Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa mula pitakoning Nalindra Ngamarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka apa pancen bener kaya mengkono yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah Pandhawa ora bakal owel mesti sak biyantu marang Kakang Nayantaka nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ning Karang Kadempel tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong apa wangunaning bali desa apa wangunaning bali wismaning para kawula mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa Kakang Semar sampeyan niku siji piyaine alus angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang boten sakmestinipun katiganipun boten aneh wong jujur wong ikhlas wong sabar wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek boten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku Kyai Semar bakal mbangun desa nggih leres sabanjure apa ingkang bakal sira bangun Kyai Semar gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing indah papan-papan sing elok papan-papan sing becik menika mboten nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel sak desa Karang Kadempel supados tetep manunggal rukun guyub tetunggalan nyawiji mboten dipun pisahaken menapa-menapa kula niku leng ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah-sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki apike nggih kula becikke melih tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to mang penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa. Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula. Kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendikake nek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang manca negari, tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Kyai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya.
Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karangkadempel niki. Sing kula gawe rukun Karangkadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi 5 kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi provinsi. Provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dhateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan, padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa ditunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten elok? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka. Tobat. Kakang Semar nganti cumengklungen nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mangkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta. Kresna saguh sak biyantu dak marang Kakang Nayantaka. Weh lah dalah Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sak biyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kahanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta. Ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku njangkung kersaning Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka Mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku uga njangkung marang kersaning Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah, Semar. Nadyan aku mbok dawuhi njegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake. Aku saguh. Matur suwun. Tentrem ati kula. Wah kaya bapak iki nek muni digayuhan kaya ndara-ndara kok ya krasa ya terus. Tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ha ta terus? Ha iya. Wis lereran apa terus? Wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe sing apik ora lereran ora. Ha iya. Gumun aku ya gumun kok ora. Kowe iki meng anu jenenge ngegongi ora aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar, aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah, Ndara Janaka ya Kakang Semar, aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar, aku tok kon jegur segara, aku ya manut. Kok Ndara Werkudara ki ora tau adus wae. Ora tau waduh arep jegur segara kuwi maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing apa sing digayuhane bapak sing dikendikake mau iso kasembadan. Bapak nek muni ngono kuwi itu dadi geni. Apa iya? Heeh. Wah, rasa nggawa rek. Tegese itu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan. Mula deloken nadyan ki nalindra. Oh, piye? Apa ora gleleng? Pak, sing perlu tok jejeke kahanane nggon aku, Pak. Nggonamu ngopo? Wis nggon aku kuwi perangkate jan ora sip. Entuk bantuan watu 4 truk ya mung disokke 2 truk nggo kawula. Ngono lho. Dadi potongi arepe piye? Kan iki dienggo apa jenenge? Kebahagiaaning para kawula. Nek kebahagiaan kok dikethak-kethok, lek arep bahagia sok kapan kawulane?
Iku kudu tak urus, Pak. Wong-wong sing kaya ngono kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik ki nayakane ya kudu apik, perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti rawani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa, ning perlu tok cek. Iya, cek dilang totung. Bagong, kowe iki nek omong mbok sing apik. Aku setuju karo Bapak. Aku mbantu sepenuh hati, Pak. Aku tok kon ngopo aku manut. Ya. Iki kaman wedang eling ngetokke. Engko sithik, engko sithik. Apa wis mateng tilik ana sik. Orang wong abdi-abdimu iki do ngeyel e. Waduh. Isih suwe mer. Ha sebabe banyune lagi digolekke. Apa asat e? Sumur asat iki banyu lagi digolekke. Sabar nggih, Ndara. Bagong ora dadi ngopo? Bagong ora dadi ngopo wis to? Ora usah repot-repot. Bagong ora usah dadi ngopo? Ora usah repot-repot, Bagong. Aku wis sangu bioglas. Wah, gaya. Minuman kesehatan. Ndara-ndara iki ora mung cukup wedang putih tok ning bioglas. Engko darane tawa lho, Tru. Ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabeya. Merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabeya. Ming nyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya isa gumregah sengkut gumregut mbangun Karang Kadempel. Iya, Kyai Semar. Ning kene Kundara. Ujaring para sepuh nyebataken, ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken. Wong ki nek duwe gegayuhan, wong ki nek duwe pepinginan, adat sabene pepinginane arep ketekan, gegayuhane arep kasembadan. Niku adat sabene biasane godane sok nyepaki, godane sok nekani. Mula bab godha menika mangke wujute napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wisa lumah ngentasi perkara. Ning mang bantu Semar Badranaya. Awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen. Anak-anakku ya ming kawula, anak-anak kula niku ya ming batur. Nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Werku, Ndara Janaka, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Ya Semar. Aja kuwatir, Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka, Kakang Badranaya. Sigra-sigra yen permana ganca, sigra ngraken awang sesangka. Nalindra mbak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya kurda-kura reka kiri-kiri ro nanggono magawe gelari wang-wang tidem madaning padukaning Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhangetaken pandhiripun Lurah Semar Badranaya ingkang pungkasan ndadosaken legek madaning pendhapi ing Karang Kadempel. Radanata ing ngamarta Prabu Darmakusuma nglenggahi kanjut minangka wardu kanyut ujare meganten wardu jare wangeca nang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba pihak ngarsa tangeping murika seban bonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana macan prokorake gajah medha saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalindra gagah pideksa ingkang wantun mihak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan. Minggah madaning pendhapi galea-galea nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggih njaluk dalan.